Assalamualaikum dulur. Iki delok lomba voli nang lapangan Mojopurno. Malam minggu delok voli. Arek SMP ketesean. Si arek nom-nom. Iki se pemanasan. Durung mulai. Arema Halimar bola voli iha lapangan Mojopurno. Bismillah, moga-moga corona nendang minggat pen iso rame maneh. Delok voli, delok bal-balan, delok olahraga ya los pokoknya. Tapi selama sene corona ki ya maju mundur. Bismillah, moga-moga ora ono neh. Ora ono pandemi neh. Ini penontonnya ya lumayan. Engko tak lanjut ini ya iki latihan kabeh iki. Kalau mulai tak syuting sedelok bener hokean. Oke, terima kasih.